griya niku lek dinggoni rayap, anak putune turune benjing luhur budine dhuwur derajate derajat tirangan pokoke. Terus Mbah ini apakah ada pusaka? Iki. Nah, iki kan jenenge Sita, iki janganane naga gini. Niki menggunakan niki wong sing derajat utawa pituwa sing disiplin. Tasbih niku nggih sakti. Tasbih. Ya lumayan. Kulane napa? Sumatrane sak jam 2 jam teko Mas. Mulane wong lahir iku nggih pertama niku pun Islam. Metu comal niku pun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Nah, 2 kali niku mau muni Mas. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Di sini ialah rumah kakek sakti alias Mbah Singo ya, Mbah Min. Kita akan berkunjung lagi untuk sowan, soalnya sudah lama sekali ya saya tidak berkunjung ke rumah beliau. Nah ini sudah dipersilahkan masuk oleh mbahnya ya. Alhamdulillah bisa sampai di sini lagi nih. Iya, alhamdulillah kula nggih diparingi kekerwaran. Muga awet momong anak putu. Iya, biasanipun. Tapi nyalawedi lho Mas. Wong griya kula niku wonten pundhunge rayap niku kados ngeten iki lho. Lah niki lho. Iya. Pokoke seluruh terpundi mawon jarang kepanggih pundhung rayap. Lah kalau wingi mriki kan mboten wonten niki Mbah sing nggih sing enten alune, winginane jenengan mriki sing ngancek niki kan mboten enten. Niki lho kok saged ngeten iki bentuk ya napa ngoten. Ning miturut sejarah wong nenek moyang, griya niku lek dinggoni rayap, anak putune turune benjing luhur budine dhuwur derajate derajat tirangan pokoke. Derajat niku rena-rena kok. Karena keng nopo rayap niku mempunyai makna bagaimana Mbak? Nah, rayap niku kan munggahke tanah pundung munggah kan. Jarang kan rayap niku mudhun, kados seperti gunung kan. Oh nggih. Nah, seperti gunung. Nah, artine anak turun kula kan luwih dhukur benjing akhire kalih kula cara kepinteran. Nah, kula yen wong bodho tapi kirahan kula niku digoleki wong mawon ngoten. Filosofinya seperti itu ya Mbak ya terkait rumah rayap itu. Betul. Terus Mbak ini apakah ada pusaka selain keris yang belum sempat diperlihatkan ke teman-teman ini Mbak? Ya ada. Seperti apa Mbak? Ya seperti Semar ada. Nah, namanya apa itu pusaka Pendawa Lima Kuningan termasuk Wasitawa ada. Iki. Oh itu. Iki Wasitawa. Nah, iki kan jenenge Sita, iki janganane naga gini, naga gini, iki. Nah. Terus pikantuk malih Semar. Semar niku nggih tasih angel ta Semar iku gawanane ngoten. Carane iki lek cara wong sing pengalaman, wong kula bodho tapi yakin niki jenenge Semar Jangkung. Jadi Semar dijangkung. Ngoten lah niki ngoten. Niki Semar Jangkung. Nah, Semar Jangkung itu Nah, mempunyai niki menggunakan niki wong sing derajat utawa pituwa sing
disiplin. Arane Semar iku masalah tene ngomong samar-samar, iki nek salah gak seneng mboten diomongke. Jadi artine kula niku aja ngomongi sampeyan. Sampeyan kula dakwa, alah kowe gene ngapusi. Kan mboten oleh, niku kan mesti lara ati sampeyan. Ngoten lho. Ngoten. Iku Semar. Nah. Iki nek gaman bikin iki gelek angsal, tapi nggih niku. Nganane kan iki dipundhut kalih lurah. Lah niki jenenge Pendowo 5. Luk 5. Arane Wasitawa. Nah niki ngoten. Nah, masalah napa mawon mriki niki jane enten, dadi artine napa isarah niki kedah takok. Wayangan niki Anoman iki kedah ditekokke Anoman. Lah iki kan judule Tanah Metur Pundunge Rayap. Lah niki kan kedah sing gadahi Anoman. Dadi gunung lu diangkat di cekek pundi niku nggih Anoman. Ngoten. Anoman iku jenenge kathah. Mayangkara Anoman, Kethek Anoman, Seto. Nah niki Anoman iki jenenge. Terus napa pusaka kerise tasih, Mbak? Nggih, tasih. Cobi Mbak mirsani. Ganti di anu nggih, kalau dhewe mriki ganti Nggih. anu. Nggih, Mbak. Sing nika asal sing pol. Nah, banyak sekali begitu ya Iya. benda pusaka yang ada di Selain rumah ada beliau. pusaka Kita- Semar, Tanyakan Gelem ora? terkait Gelem ora? penemuan. Lah wong duwe keris ngeten iki kudu jujur kelakuane, lah wong duwe keris bengkong niku mesti serong ngoten lho. Mbah Kerana ya ngene lek kalau jawabane nggih turu Mas. Niku lek mate kok papat kok dikene mriki ngate kabeh mesti rasa niku aduh mboten rubuh trawange gak rubuh. Iki kerisnya niki wong kencenge niku wong jujur Mas. Ayo A B yo B. Terus kados niku Mbak no Iki tasbih niku. iki tasbih iki ngene lho Mas. Edat. Ayo. Lah wis iku iki Mas. Gawe iki Mas. Iki kan coba. nggih. Nah, iki nah. Terus ngono iki karo anu ngene cedak kita elang. Iki dokono kudune wong. Dekane ngono, mungkin sama tambah wong. Nanti wong sapa wong anu ngono gak masalah, nun. Nggih, Bang. Jadi iki cara ngono Arya Penangsang apa Diponegoro, ngono lho Mas. Nggih. Lho ngono Mas. Oh, nah lho. Iki nggih kalung ngeten. Tasbih niku nggih sakti. Nun, Tasbih. nggih lumayan. Damel napa? Nun. Lah. Dak wiritan sing kok jane diitung ping pira insyaallah. Kulane nate Mas. Sumatrane sak jam 2 jam teko Mas. Dan iki marah sira. Lho kok tiyang teke
niku tiyang ning kajeng niku. Lha kula teng ngarep lawang mboten nanten mobil. Kula niki kerangan kula kandhake niku lho. Kula niku wong piye. Nah, Mas. Nah, niki sampean kiarke di mana tempatnya ada pundung rayap di rumahnya lengkap jenenge RM Munawar Hadi Singo Sentono. Lengkap. Jadi nama awak RM Munawar Hadi Singo Sentono. Itu nama lengkapnya. Lengkap. Lek biyen iku Raden Mas tenanan, saiki Raden Mas rosokan. Mulane mek disingkat Mbah Singo. Gelem korupsi, gelem serong, gelem ngondol iki lho. Raden kok gelem ngondol. Lah bener kok salah, Mas. Hah? Korupsi. Mbah wau terus sanjang saged nambani tiyang stres. Niku kula kaya kapok, Mas. Wong rono-rono teko lah rumahku lah jadi rumah sakit dokteran Maria. Niku sama teko niku. Tapi saestu nate nggih. Demi Allah kula mboten bohong. Angger percaya ngoten mawon demi Allah waras. Waras. Demi Allah waras. King napa ngoten niku? Karena napa? Digodha dulure ngoten niku lek koplak. Paham dulure napa? Sinten? Ya dulure dhewe ini laire pas lair niku. Mula lek wong lair iku nggih pertama niku pun Islam. Metu Comar niku pun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Nah, dua kali niku mau muni, Mas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Loh, niki dua kali, tiga kali. Ayo dulurku sejati bareng karo aku. Nek jaman dulur sejati, lek jaman biyen niku Jawane ari-ari, Mas. Dadi wadahe bayi sak anune niku lho, Mas. Ngoten. Niku Jawa lho, Mas. Niku ngoten lho. Lah lek saniki lair golek HP kalih golek cewek. Paham? Nggih. Nah, Kedahe pripun? nggih Kersane mboten kegodha ngoten niku. kedahe ngoten wong tuane kudu tirakat sakniki kuat prihatine. Siji poso Senin Kemis, loro kelairane. Insyaallah mengki sing nggih saged dadi cah mudunani. Kadang-kadang ngoten mawon mengki pergaulan niku mboten positif nggih dadi maksiat lho. Ngoten. Pun apa malih sampeyan cakretaken? Pun cekap Mbah ngoten mawon. Matur suwun atas informasi pun dipersani pusaka-pusaka saktine niki. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi kula dongaken jenengan paring seger waras, panjang umur, dapat rezeki sing halal, sing manfaati, yen turah besik didamel ten Mekah. Amin. Nggih, terus Mbah.